Tak ewangi tak. Ewangi sawer kleru terus dureng-dureng. Ngewangi yang kuwi ngeroki sing krecek ngono iki. Kroki. Heeh, krono. Mandek. Yang krecek lho bakrono. Bareng ngewangi kuwi dureng teng wae ra mener. Apa ya memper ta mbah nek jeneng ngeroki semen nek nganggo dhuwit karo minyak ngono iki. Lah potene gero 100, ora gelem. Ngeroki maksudku ngeroki nganggo cetok ngene iki lho, dikeroki ngene iki. Ora dikeroki nganggo dhuwit kok ngono kuwi. 500-an ora iso 500-an. Lah kapan rampunge tak keroki ngono iki? Odol. Lho kaya gek memper. Muane sawar yo gumuring wae nek diwangi kowe iki malahan. Oh nek iki kok ngisor tok. Wis ngali yo, aku tak rampungne dhewe. Ki rak bolos sapa aku? Karepmu. Kono. Wis ngono. Ngali yo. Kok aku wis ra sronto aku. Magung regoni. Gora Wis rasa tak tukane dhewe. Ayo pijit tolo sisan lho, mbokne masuk angin. lah udute rak ras itu. Jeneng kono ngeroki ngene iki keroki nganggo dhuwit. Gora njaluk udut lho. Terus ngono kan ngali kok emeng. Cek ngali yo. Kali gojine iki lho. Titik wae.